Nggih sugeng dalu Mbak Limpo Mbak Cangi. Sugeng dalu. Mas Gading, salaman dulu. Salaman. Jan laris rawong. Wah, mayang sesuk ijik mayang. ditunggoni aku rawani aneh-aneh. Apa ta ditunggoni sapa? Rasa wedi nek jenenge nang panggung ki teko los dol ngono wae lho. Tunggoni sapa? Tunggoni sapa? Ki Tulus lah, tunggoni Ki Tulus lah. Nganu Pak Tulus ki nek yang meniki rada budheg dadi ra masalah. Wah iya. Ayo. Arep tok piye-piye iki. Ayo ngene ya. Oke. Berarti nek ning Sudan Rungon to berarti? Ya nek yang mene jam-jam ya mene iki rada rapati krungu. Lah nek iso. Nek isuk ya rada-rada. Lah nek pas ana jenenge seniman kuwi ana bojone karo ora ana bojone nek wis nang panggung ki harus profesional. Ya, itu dia. berarti milik umum Benar. berarti tadi nih. Milik umum. Berarti plat kuning no. Plat kuning kaya angkot kowe, plat kuning. Maksudnya milik umum itu suaranya, ngono lho Mas. Tak kira nek milik umum ki ya dadi piye carane ya. Kok malah cek-cekan. Bojomu iki meteng ngerti ra? Yo ngerti, yo ngerti. Ayo. Oh iya arep bintang tamu meneh iki mambengi viral iki mambengi. Ayo. Mambengi nguler kambang gak to Mas? Saiki nguler apa? Peh, mau bengi ular kambang ta iki? Mas. Arepe ngrusak sandang panganku. Kalah. Ya, Bang iki Om Toro nggih rawuh. Nggih, menika. Om Bambang nggih rawuh. Menika Pak Kisna nggih sak lenggah. Mas Tulus. Pak Pak Kisna lenggah Mas Gading. nggih kali. Iki awake dhewe ning kene karep dagel piye coba? Seniman kabeh sing teko iki dadi. Nang kene iki ora dagel, nang kene kon nyumbang kowe iki. Ayo aku wis tak sumbang-sumbangke tak adol wirang bahasane wis. Aku wis ngamplopi sing di omah urung. Lho, kok rampungan. Lu kok lali, saiki wis disekseni masyarakat kene. Lho, rene arepe engko ya Mbah Paling ya. Engko lali kowe engko kene tak gawake sik. Gawake sik biasa keke Mbah Paling meneh. Nggih Pak nderek mayu bagya menika Mbah Poling sekeluarga. Mugi tansah pinaringan sehat rahayu wilujeng. Nggih berkah keluargane, berkah apa jenenge putrane nggih nika nyupitke Mas Maul. kalian Mas Sapa ki jenenge sing gedhi ku angel ra sama-sama? Farel. Nggih. Farel ya Mbah Poling iki duwe anak kok ya bagus-bagus padahal ya wonge kaya ngono ya. Nek didelok iki ketoke kayane iki ora jenenge apa ya, ora jenenge ngece, ora jenenge piye ning maksudnya iki wajahnya itu ketoke nek dideloki kaya rungkut ngono ya. Mergo putrane kok apik-apik iki mergo ora duwe untu. Kok ora diuntu. Dadi mak nung dadine apik iki mesti. Metik iki Mbak Poling iki. Mbok sesuk kapan-kapan iki dicukur to Mbah iki jenis kaya. Mbak Poling iki musuhe karo peyek. Kok karo peyek. Randu itu. Peyek karo kacang, Mas. Nggih. Kok arepe dahar kacang aku nek karo kacang iki wegah aku minggu bal-balan ning jero ngono. Ngalor ngidul. Saiki kenalane iki wis sinden-sinden nom ngono-ngono. Manjaki sing ngendang iki wis karo ngono iki nang ngene. Pipone gedine ra jamak-jamak. Wis saiki Mbah Poling iki mempengi ra jamak-jamak. Budange we ombone sakmono gedene. Gua melan rong set. Iki aku ning ya ning gumune karo Mbak Endang iki lho. Lah ngopo? Biyen-biyen iki gek kepiye kaya iso karo Jan. Wah Mbak Endang iki ayune puwel lho, jane kok kaya karo Mbah Poling ya, Mbah. Nganggo gendang ketoke iki dadi Mbak Poling ya pinter ya lek golek bojo iki. ora nganggo aji-aji ketoke. Ketoke didukunke. Ketokne iki tekan saiki urung ilang dadi iso nek sewaya-waya ilang. Ilang wis wegah. Blayu dene. Sopo iki kok aku mbiyen kok kilaf ngono ya paling. Ya ora wong jenenge tresno ki jalan saka kulino. Ning ya nyatane alhamdulillah wis anak-anak loro, wis gedhe sing siji wis kuliah. Iki wis iso bangun miturut karo wong tuane. Sing siji kelas 5. Kelas 5 kuwi wis gemoy kaya ngono kae. Gendut ya. Gaweane ngunduh layang ya. Ya kayak Farel ya. Gini iki anu
ndedonga kagem apa jenenge? Nggih, nderek ndedonga. Sing disupirke kagem. Mas Gareng. Muga-muga dadi anak sing berguna kanggone keluarga. Amin. Amin. Bangsa lan bangsa. Amin. Berkah samudayanipun, berkah rezekine, berkah Nggih. yuswane, berkah putra-putrine. Nggih, Amin. Putra-putrine anake lanang kok. Ya sesuk nek mbok rabi Oh, jar meneh apa? meneh wayangan meneh sesuk. Oh, nek Gua melane sekali gelar dhewe. Nek ming wayangan wis siap apa wis duwe dhewe gari Nggih. tokke. Dembung we dobel papat. Yo, Iya. sing Lah nabung. yo jos. Ireng kabeh iki ya. Oh iki sing nabung iki dijabri dhewe-dhewe iki ora kok lewat paguyuban iki ora. Berarti iki jenenge apa paguyubane? Poleng laras. Nah, Poleng laras ya. Jane iki sing poleng iki apane to kok dijenengi poleng ya? Mbah aku ora ngerti ora dong aku. Aku soalnya ketoke ra weruh. Sing poleng iki mesin laundryne dadi. Peh jana mrene iki mesin laundryne. Nganggere wah jan. Niki lho terkenal nanti-nanti ya dong londrek kere. Oh tenan Mbah Poleng iki jos guamelan wayang son isih buka laundry. Oh angger ning kene nek turu nginep kene-kene ya angger iso ke. Wo. Lah kowe nek umpamane sirahmu iki rada reget londrek ana nang kene. Aku mah dadi poleng aku. Nggih Mas Gading niki Nggih. boleh anu napa kita tembangan rumiyin menapa Nggih. wonten pamundutan napa dereng? Jagongan sih. Ayo. niki wau sing ngisor wau enten sik request caping gunung. Oh capek gunung. Nggih. Menangani caping gunung riyen. Iki. Terus niki mungkin nggih sing do jagong seniman-seniman iki ya do Mohon munggah. Nggih. disuwun berkahe Nggih. ngono lho. Mbah Poleng kok kon joget wis jemes ngaku busana Jawa. Wah, jan kaya ketua campur sari. Tenan. Ngan, iki Mbah Poleng lagi ngitung duit nang jero iki. Ora sing do nyumbang-nyumbang iki lho diitung. Nggih. Kok malah mlayu. Ya ora mlayu gur nang omahe dhewe kok mlayu. Niki Menika nggih, enten- minangkani pamundutan rumiyin sampe gunung Mas Nggih, Gading. niki nggih mlebet melih Oh, niki nggih. enten Sugeng dalu Mas Gading saking Mbak Linda Singapura. Oh, Mbak Linda. Badhe request Framen Bandung Bondowoso Mbak Tatin kalih Mbah Wondo. Saweran 500.000 niki. Terus enten malih sampun kula transfer 300.000 nggih Mas. Kula nyuwun lagu Orang Ngira. Kula fans berat Pak Seno niki saking Susan Ariyanti Hongkong. Matur suwun nggih. Oh, cek anu Mas iki sing dadi sing njaluk iki saka luar negeri kan. Nggih. Mergane malah hari ini di streaming dalam Streaming. Seno Seno channel nggih. Nganu sone nanti iki Mas Son nganu kontarole nggone Mas Gading tulung ditokno. Ditokke ya Mas kontrole. Ya. Ya. Ben krungu Anak aku nek kok apa? aku nek ngetoke ora kontrole kok. Ayo, ayo. Lah apa ayo. apa nih? Sik to, wingi ning Temanggung kok iso los kaya ngono, nek saiki kok kaya ngene. Hah? Wingi kok ning Temanggung iso los saiki kok kaya ngene. Ora her-her. Ora apa-apa, santai wae nek wis nang ngisor blencong iki teko tes ngono nek mener ngonekke iki. Apa kok bagong? Apa? Gareng kok kaya tikus ngono iki ra apa-apa, Mas. Wingi trewelu. Terwelu dik. Terwelu. Ya wis ora apa-apa, Iya. sunjen ya Pak Iya. ya. Lah ngapa? Sunjen ya Pak ya. Iya, Sun ya. iya. Oh berarti Mbak Netikus wong tak binisun Mbak iya ngono marang aku meni tikus kok sampeyan iki. Lah berarti aku apa nih? Suarane nulur rusuk apa jenenge? Nurut rusuk. Wong ngarani wae ra iso kok omong. Ning apa dirian Mas? Nggih, minangkani kan sampe gunung rumiyin. Oh, capek gunung. Nggih. Aku Mas Kesan yang ngadeg meneh. Caper ketoke caper. Caper. Arepe engko nganu nek Mbah Wondo, Mbah Ah. Wondo iki nek kon dadi Bantung ya waku tetep. Capek gunung rumiyin Nggih, nggih. caping gunung ngagem parian nggih. Jos. Oke, siap. Cindian-cindian disiapke pareane Nggih. mikir ket Yo. saiki ya yo. Diketik nek iso ndak lali. Ya. Saben bengi. Waduh, ekone tekan kono. Kaya nang jero gua iki ya. Iya. Ini wis entek pirang gendul ta kuwi. Wah,
Kayak wis putus ya bisa. Wis tidak kondusif. Sudah sampai mana-mana imajinasinya bisa kuwi. Awas lho. Wingi wis request wingi. Dik, aku sesuk unggah no panggung yo. Oke, beres. Ayo engko siap diunggahke. Engko tak unggahne. Engko fragmenku wong telu karo Mbah Wondo. Iya, iya. Piye to Mas? Ora iso ngepaske. Wong iki ning kene iki wong akeh wong aku dudu grup ya wis ngono kuwi. Ya nek paling ora iki nek nek jengleng iki dipaske. Soale nek ora pas kuwi loro. Nek jembeng Mulane kudu dipaske. Ya Mas. Umpama ora pas yo kok ben kon ngepaske. nganu tuntun Mbok iki nggon ngendi iki ngono kuwi. tuntun. Nah, dituntun. Mas Gading kok wis paham ya? Paham wae aku. Paham. Aku ki Wis Mas Gading wis tau ora pas mo? Hah? Wis tau ora pas. Oh, kerep ora pas wae kerem lengse. Kompleks. Njur ketetet. Nganti koyo nganti kecedet ya. Nggih, ketetet barang. Kecedet. Wah ya selumrah ya Mas Gading wis kuliah kok ya Hah? Mas ya tadi ya wis paham. Ah, Sidik-sidik nggih, ya wis sidik-sidik. ngerti ya teman. Bener Mas, tenang kuwi kudu dipelajari. Nggih, niku mau pelajari ilmu kula ngaten niku. Contohnya aku ki tak tamake nganti dengkulku lemes ora Wah. coba. Le mlaku gregeli. Tenan aku dengkulku lemes sing grigingen aku ati. Nggih. Yo. Yen memacan hamong karo Yo. Ping pindho kok luput terus. Jane iso ngepaske apa ora? Deke. Dek kuwe nek bahasa kono kan ana. Mbah iki jane lengen apa kentrungan to iki jane. Wah, lengan poken-poken nggo ngantel kowe ya iso lho iki. Iya sabar. Maksud iki mau saka pinggir mbok menawa saka ngarep. Madheme arep ngene. Nah, kok kanca-kanca dlang-dlang angro wet. Wah, ya. Jreng, ngoten nggih, kanca-kanca nggih. Kate iki. Madhep rono. Yo digatekke wis do klenger tadi. Heeh, madhep rono madhep Mas Gareng. Ngono ya Mas ya. Nggih, aning kok ketoke padha wae. Ngarep ya, Ketoke padha wae. ketoke padha wae piye? Jane ngematke ngarep mburi. Maksudnya piye Mas Gading? Kowe Lah, ora mau- iso bedake antara ning ngarep karo mburi ngono to Mas? Hah? Mang tingali Mas. Ngopo? Padha to. Ya nek coba marep-marep. Beh. Betara guru Mas dadi Maksudnya bertara gulu piye? sing nganu sejakep. Apa? Sing sedekap apa? Ora. Sing sedekap apa? Ora tangan ki nek sedak yo ngene. Aku tangane nang kene ora sedekap. Iya, saka ngarep kene diam. Jeng. Arep meniat diapot ngono kowe. Ora. Awake dhewe iki CS ora kena. Dadi awake dhewe iki CS awake Dek, dhewe ayo. iki CS. Wong arep gandeng kok malah nyopot ali-ali ya terus copet. Ngarep Moro gagi mrene diajem. sapa? Moro gagi mrene yo diajem. Diajeng kok diajem. Ya wis ganti po? Ya ten diajeng Oh. ora. Kene iki Aku seneng sing engko. Mun aku cek kok padake. Apane? Mau. Apa kok? Lek emke ora ngono kuwi me. Ora saiki wis ganti, Mas. Saiki wis ganti. Ngono saiki. Kaya ngerti-ngerti ya kowe. Wow, aku wis ngerti panggonane iki wis ngerti aku. Ngan kok ya wis praktek kaya. Wis ngerti tak praktekke ya. Paske. Maka
jreng ngono ya sing kompak ya iki. Kompak. Otak, malah ngapa to kowe? Otahan. Mesa, lumayan ning aku Apik. kurang kerasa ya. Apik iki apik. Wis cocok. Guna Jreng. piye? Mas Kiswan jreng. Jare kon jreng. Jare mau kan jrengke. WL. Endi WL? Iki Udu. jare poleng laras. Sing apik to aku kejaba ditukari, digayengke sithik ngono lho. Ditukari iki nang kene ora ngerti bahasane Wonosobo ya aja gorene. Ya di Tukari iki apa? Ditukar dijolke. dudu. Apa? Ki lho dinak kali ki lho. Lah no bahasa sing ngono ditukari. Nggih ampun mak jreng ngoten nggih duduke diangkat terus jreng. Ah iki. Kowe diangkat. What? Lah iki iya. Jreng tutuke diangkat. Kowe iki dudu yoga, Den. Gak gongsonipun di anu Mas. Ditamake tengen gongso, tamake tengen gongso. Jreng, ngoten iki nggih. Ya, yuk ayo. Larase apa? Larase. Sing penting bareng. Sing penting bareng. Yuk Cirolu, jreng. Cocok. Wis. Piye? Ngene iki angger yoga bladekan pirang-pirang dina ngene iki. Tak contoni ya, kan cocok. Tak contoni ya. Umpama ndeleng nen saya iki geter nggih. Nah, turun tande. Ndeleng. Tutuke diangkat set. Nah, kamplenge ndak sekancane peng. Dadi Nesu. aku ora gayeng kok iki. Kono ae nesu. Lah iku ora gayeng. Ora kendang dijrengke. Lah ya kan tergantung omonganmu. Lah ya omonganku. Ayo kendang diangkat. Tandung. Pak sapa sing endi? Ayo. Ayo wani ya Pak Geter ayo. Boten. Boleh wani-wani nang kene ayo. Iya Nah, aku tau kualat lho, Mas. Aku ki wong Brangkulon rumangsa mrene ngidul aku tak manut. Tak geter. Aku wis tau kualat, Mas. Hati-hati tenan. Ngopo? Walat ngapa Mas? Hati bias. Biyen. Biyen piye? Ya kuwi lho. Apa kok gorguyan Ya aku ngomong to umpama nek arep ditambal ya tukang tambal ban ngono kuwi. Halo, lebare kok njuk untuke loro bare. Kula menika Kualat aku jebul. barang mau bengi nderekke iki geter ki aku ora Nggih. bali aku. Ora bali aku. Sopo sing takon? Aku arepe merajake iki geter ngono lho. Ngono ta. Maksudnya lah ya nek mambengi bar melu Mas Geter. Ayo. Terus aku ora bali lah. Ngopo kok mambengi ora bali kan nek yo ora ono wong takon. Aku tak bali wae saiki. Ra urung. Kancaku gur kowe nang kene iki kita kan sudah sama ijo-ijo, ta. Gah. Ijo apa artine Mas? Kuwi kakean mangan sayur. Ora ya. Ijo iki jodoh, ngono lho. Ora. Iya, iki lho, Jo. Saiki dipaske ngadepe ngendi? Buri. Sopo sing video? Cek urung kapok iki ta. Aku tau ngerteni wis ah. Apa Mas? Ora.
Cilik arep ngomong li cilik katanya. Bar dikumbane ora urung ana sing garing. Apa? Kuwi mau. Kuwi ta. Wis garing ya Mas, aku cilik sing penting atos. Bangane gede kok amem ya to Mas. Jadi Iki lho iki. Vicky Mas. panas ngeyuk. Piye? Nek panas ngeyuk. Oh, ya lek ki rasa. Emang aku lagi nembang kok di panas yo ngeyup. Nek ra ngelingi juragan cilik ra. Supit ki meneh ngono. Ampet. Ayo Mas. Kempit ya ora apa-apa. Oh. Karemu. Ha. Dan Marian. Rian. Ayo. Saka ndi iki? Saka kene. Saking Rikorien. Sing ndi? Saking ibuke. Apa? Ah niku Apa sing arep Pak Parian iki? saking Cibah. Ayo. Mbah ya, Ayo Mbah. Ayo Mbah. Mbah Uti. Mbak Uti. Sibak nek dadan sedina. Ayo. Poleng. Iki Mbah Poleng ta iki? Mbah Poleng. Sing go Parian sapa? Sing Iki go Parian, terserah ya. terserah manut arep sing disupitke apa sing Mbah Poleng monggo terserah. Mbah Poleng supit meneh. Ayo. Tuku emping Tuku emping. wadai piring Heeh. muka sing disupetke titit tenggal garing Kareng urung le. Iki lho. Iki wis garing ya. Supite iki ning bogem. oh wis garing to nek ora garing tak kon mepet keril Kuwi nek jaman biyen to Bu jarene. Ayo. Wis boys saiki. Wis boys ya. Akhirnya Wis wis garing bapakne ki sing ora boys. boys iki. ngono bapakne mung kebak ulu Ayo. Ibu kok tak ngerti to Bu? lah kuwi ndeloke Brengose. ngertine kaya ngono Pendah brengose pendah Pendah liyane. sing Ayo. wis aja berlanjut ndak elek aku Ayo. Apa-apa Bu, mana Bu iki guruku kok iki. Ya. Ayo. Sisirnya Mbak Neti. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Aduh, mae. tuku sate gajeh Oh, gaji. Sate gajah berarti sate kere iki ya. Ya. Kronyos karo es karo es. Oh, dadi tenang gadul. Terus templek nggon lambe ngendi-ngendi templek ya lho. Iya. Lah mangan sate gajah kok karo es nek Ah, dadi iya. malah templek ra karo-karo. jan niate ngono Oh, berarti seneng sik ngono to, Mas. Seneng sing nemplek-nemplek berarti. Bekukan mesti. Iya. Sering sing gadul. mugi putra Pak Poleng kekalih dadi wong sukses Amin. Tuku yo gaji karo es dadi wong sukses ya. Ayo kembaranku. Bismillah. Ya bismillah sih. Alah, Lah saiki sayang-sayang. ada maksud Pirang-pirang dina mesti rong diwehi iki. Lho, Kerja mesti terus. semangate kang ngono lho mesti ana apa-apane Iya. apa ana dopinge Ono iki ono. entah Njaluk di Kok meneng wae ngapa Mas Kejan? Biasane nek ra ana buayu iki kaya ngono kae lho. iya. Kuwi mbiyen bar Kejuan bar tabrakan ke terus rusa jarine. Umpama saya wis ra rusa tabrake meneh wae wong rusa meneh engko. Ayo. padake radio rusak ana celeng Hei.
Parian kok ya. Parian. Parian. Celeng apa genjek? Celeng. Celeng. Iki berarti bapakne apa mbokne ya? Iki bapakne mesti iki. Mbok iki pariane lho. Ana celeng. Duwe wulu. Ya. Lah iki. Atune pronros. Mugi keluarga Mbah Poleng sehat selalu. Amin. Amin. Tak kira keluarga Mbah Poleng kaya. Aku ramuni Kak, ramuni. Sing muni sapa? Lah ya Mas Ya. tak kira. Jajare ya, Mbak. Mbak Riza, Mbak Mbak Riza. Coba. Riza. Ayo. Bismillah, bismillah. Alah sing loro wis umet iki dienggo kabeh. Mau dikirane arep saka kene sik to Mas Gade. Ah. Lah kan nek saka kene aman. Aman. Bahasa saka kene kono mumet dienggo Lah. kabeh. Wis dienggo iki, dienggo iki, dienggo iki. Kapok. Tujuane iki kuwi tujuane. Nah. Di ospek karo Mas Gade. Ayo Mbak Riza. Maem sate Heeh. tak tambahi pete. Mugi sing disupetke sesuk pinter lenggunake. Nah, iya. Radeng Lek gunake apa Mbak Pinter Riza? gunake iki. Sing maksudnya Apa? Gunake Pinter piye? gunake iki. Moko iki sih cilik lho sing anak iki sing gak supet ki. Apa? Pikirane nek sekolah ben pinter. Oh, berarti- Lah kok disupet kok kudu kon kene kok. Lek sing disupet ora nggon kene kok. Sing Disupet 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 terus kayak gede kayak Ya piye? Apane sing gede? Wah. pinter lek gunake apane ayo? lenggunake Apa? kuwi nek Kuwi ndi apa? Apa? anu pola pikire lho Mbak. Aduh, Wah. sing Lah disupet ki kudu sing kene. disupet ki ngisor. Ganti wae ganti. Ayo. Mugi sek disupetke. Heeh. Sesuk dadi wong sukses ya Le. Iya. Apa iki? Ngono lho. Iki apa iki? Pinter lek gunake. Bisa ya. Bisa ta? Basan doyak wedi. Nek dioyak-oyak aku malah dadi Lah, wong wis jane kena anu kok ya teko jawab bae lho. Sing apa kuwi mau pariane pertama? penak penak. Lah, angger bahas kaya niki wis gede. Dek kulino penas. Pinter lek gunake. Lek gunake apa nih? Manuke ngono. Ya. Nggih, sampean ta? Nggih. Manuke kuwi wis. Tak warai. Pun manuke kuwi mau lo pinter. Ya tak warai ya saya sesuk meneh. Manuke pinter ya. Nek manuke pinter berarti nek ana kode. Iso ngerti dhewe. Ayo jezernya. Iya, monggo. Wasito piye to ya? Ayo. Heeh. Padha kembare. Mbak Endah. Widi gareng senengane sarung. Heeh. Ah ora meng Mas Widi, aku yo seneng sing saru-saru. Dikonco aku ya. Heeh, nek kanca. Mugi Mbah Poleng panjang umur dan bahagia selalu. Tak kira mugi Mbah Poleng Oh, iya, tambah bener. saru, tak kira ngono kuwi. Ayo. Mbah Poleng saru, yo. Ayo Mbak Bella. Dino Minggu Dina Minggu. dolanen dieng. Heeh. Wah, wono sapa meneh iki? Ya. Seranggon aku iki. Selamat menempuh bentuk yang baru putra kekalih Mbah Poleng. Bentuk Selamat. baru. Maune piye Mbak Bella? Biasanya ki sing maune cilik njek dadi gedhi. Ah yo Farel ya. ora. Iki Ora. badane kuwi lho Mbak, awake barang. Tuh. Oh ya. Tuh. Apa kowe mbiyen ra ngono? Hah? Apa kowe mbiyen ra ngono? Aku ya empuh aku gede dadi ming ngarep tok diabuh ngono aku. Bar disupitke mah abuh aku. Nek ning ngono sapa ki aneh Mas. Dadi bar Pripun? supit ki
dikaringke ngerti ora to? Dikaringke. Di PP. PP. Wah, di PP bareng ana pitik liwat Mas, cotol tul ngono. Dadine aboh ngono aku. Ki jenenge nek kene ana jenenge ya Mas ya Apa? apa? Mbah aku ora wani muni. Apa Pak? Gendel. Wes, kuwi ana jenenge nek nang kene kono, nek nang konamu mbah. Sampun ki Mas Gading nika pariane. Lah Mbak Tatin kapan? Lho, lah aku bareng. Rumah Waduh, jareng dewasa barang kok. mikir aku. Tak kira bebas. Iya. Aja Jareng pung yo apa. Aja Pak nggon aku ora kaya ngono kuwi. Nggon aku wis apik tenan iki tak tamakke, tak mempeng-mempengke ngono. Aku kok to Mas, ora to? Tuku basreng cacahe 6. Mugi keluarga Mbah Poleng tansah ayem tentrem. Ayo reng. Ayo Mas, Ora jareng. plorak-plorok we. Ana kaleng, Ah. Terus wadahi wedi. piye ta? Tinggu wadah wedi. Tinggu ngono. wadah wedi. Kok wadahi wedi? Mugi keluarga Mbah Koleng banyak rezeki. Allahumma amin. Amin. Assalamualaikum Iya. salam. Panas nggih Mas Keter. Panas udan. Jan pancen ini pengendir the best number 1. Jos. Ora bakal kok sinden apa dalang ki kelangan ngeng. Mergane iki luar biasa Luar tintingane. Beda karo kono mah tinggal turu. Dadi kelangan ngeng. Iya, iya. Sapi. Gunung. Misuara. Yo. Kowe dhewe. Apa miletok ya ora apa yo. Wis. Miletek dilitne ya Pak Peleng ya. Misowa capeng gunung Nadyan madan sarta Nggih sampun. Bawa caping gunung. lagune Nggih, monggo. Nggih. Yuk. Dek jaman jelek kelingan saiki
Wah. Patnya do dewe-dewe kabeh. Wis. Iki suwuk kersane Ya ngalah. iki. Kowe sing kleru-kleru ya sikes lho. Waduh. Wis eling-eling. Eling-eling, Pamudhut saking sampun. Mbah Poleng. Nggih, niki wae. Bayengi kaya ngene iki, Mas. Ten HP nggih oh tes enter Mas. Apa, Mas? Tes enter request. Apa? Niku wae enten ora ngira terus fragmen Bandung Bondowoso. Mbah Bondo. Nggih, terus niki bajing loncat. Nggih, siap. Nggih, Kang bajing loncat Mbak Ayu sampun transfer 200.000. Nggih. Kang ora ngira 300.000. Nggih. Terus Fragmen. saweran 500.000. Nggih. Nggih. Niki ora ngira sithik nggih. Nggih, Kur mboten kur apa-apa. bareng-bareng Kur, nggih, Mas. Kur, ora ngira kur. Nggih. Niki ugi bapake menika. Niki bapak mau ta niki Pak Dul niki Mbak Bilih. Nggih, niku Nggih, leres. ajeng bawa napa niku wau? Pak Dul Mas. Oh, niki. Oh, nggih nggih. Sing nyumbang lagu Sekar. Apa niku siname napa slendro napa pelok, Pak? Slendro mangke Oh, kayak slendro. didawake anu ora ngira wae apa piye, Mas? Oh, nggih. Nggih monggo, Pak. Sinom sike Nggih, Mbah Mas. Dul riyen, Mas. Oh, nggih, siap siap. Kaceng-kaceng. Nah. Monggo, Mbak. Monggo, Mbah. Monggo. Jumeneng, Mbah. Nekake bintang tamu akeh banget bengi iki. Nuwun sewu iki. Janjane kula niku sampun kangen kalian Ki Geter menika. Ah, nggih nggih. Kena kaya meneng wae to, Mas. Jaya-jayane karya manunggal. Oh, kene. Pasutan. Ki Geter menika ngabdi wonten pasutan. Nggih. Gandeng kerawitan pasutan menika sampun bubar. Pindah Nira suwagi Pak Seno Nugroho. Ngantos saengga sepriki. Nggih, Jenengan Mbah. saat diberi Pak kajenge rodok Padang nggih. Nah, Tak pireng saking Brangwetan itu wau rak ngaten. Delok wayang. Jenenge sapa? aku ya wis ngomong mau. Ngendikane Ki Geter. Wah, aku tak munggah. Terus Nggih. Aku ya gak kepean. Oh. Nggih. terus mboten apa-apa, Pak. Ora apa-apa Mas Geter. Nggih, Mas Geter. Nggih, Mas Geter. Jadi kenal gur Mas Geter kok ya. Nggih. Pinten Mas Geter? Alon-alon Ayo. aman nangis jaman edan. Sandiwati kayang ning Cici sabar, pacaran kesusun, sampai jembat-jembat, hari Melu edan ora Boyo ketuman
Siji rantek. Haya. Luwe Nen sewu Mas Daging, Nggih. niki setunggal malih kepareman apa mboten? Dalem Setunggal malih. Sampun. ya nderek kanca-kanca. Matur nuwun nggih. Nggih. Kadangipun. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih, katenan menika jamipun sampun radi mepet jadi Nggih, Mbak. Cek malih. Matur suwun Mbah Dul nggih. Nggih. Nah. Wis. Nggih. Monggo orang ira Mas. Kanca-kanca. Nggih, orang ira. Warga laras. Ayo yo.
Nggih. Sinom wis ora ngira ya wis dipinangkani. Nggih. Nah, saiki Wow enten fragmen terus enten fragmen. fragmen sing disuwun Mbah Wondo gitu. Nggih, Mbah Wondo. Saniki Mas. Kedap kula telakan terus ya. Ya, Orang ngira mpun wau. nggih. Fragmene dereng. Napa mengki Terus wonten niki gara-gara Apa tinggu PR, Mas? nggih bajing loncat nggih enten. Nggih mangke di tinggi goro-goro mau. nggih nek mboten nggih wonten gara-gara saniki sing gayeng-gayeng ya bajing loncat Mas. Nggih bajing loncat. Siap. Nggih, Sinten sing Bapak. pinangkani menika? Mbak Ayu niki Oh, requestane Mbak Ayu. ingkang nyuwun. Langsung man ya Mas ya. Langsung mawon mboten sagem bawa. Nggih. Nggih. Yo. Gendang. Temung papat, yuk. Yuk, monggo.
Jing locat wis. Dipun pinanggani. Nggih. Purba Wasesa Mas Gade. Nggih niki gandeng nggihpun jam 1. Nggih. Wong seneng-seneng ki nek kakean yo rapi gitu Mas Gareng. Nggih leres. Yo karo Jim. diselingi lakon. Mbak Bile nek sing dereng dipun pinanggani mengke wonten Wonten gara-gara. Nggih mengawonten gara-gara dipun pinanggani. Benjang dalu Mas Gading nggih tesih mayang. Bladikan gitu Mas. Nggih ngendang. Nggih. Dadine ya kok bubar jam 2 atau Sedaya lepat pangapunten nggih Mas nggih. Nggih. Kah baru kakujuk keluarga ageng Mbah Poleng. Lah boleh mugi sedaya tansah pinaringan sehat rahayu Amin. wilujeng saenipun Amin. wonten lepating nyuwun pangapunten sanes sedaya saged pinanggih Nggih. malih matur nuwun. Nggih. Ah, Caduk, Bima. Yo, saiki neruske lakon sik, mung lakone isih dawa. Iya, Mak. Tur yo karo minangkani pamundutan kuwi mau sing durung dipinangkani ku dipinangkani ning gara-gara nah saya awake dhewe gek wis neruske laku ndelok budalane karo Kurawa kuwi. Ayo Mak tak dereke. Sawe kasih kebutan